ewa aku ewa aku belake cara belase nggon kene iki ngati-ati iki wujude pandonga aja nganti kuwalik engko nek kuwalik kaya wiji engko ndak amane teko meneh tandur lebur ama subur ayo iki nek kudu sing ngucap kudu bener iki ya kamto ya ngono. Jiro nem jiro malu roji ngono lho kok. Ngono. Iki wong turan sampak mau dadi ora masalah. Petro amane pun kabur. Amane pun lunga kabeh niku awit abdi panjenengan ingkang nami Sono Wayung Yang kalian kucing Candramawa. Tikuse pun resik mesti didilati kucing niku mau. Lah Sono Wayung Yang mburu celeng nika mau. Mengkono Petro. Nggih. Mula aku nedha nrimo marang panguwasaning Dewadi. Ing atase aku diparingi kalangenan Wayung Yang lan Candramawa. Nggih. Niku ambak abdi ampun dikiwake merga uripe sagung tiang tani niku yen sawategale kenging ngoma Wayung Yang kalih Candramawa bisa merantasi gawe mangkono Kyai Semar prataning Prabu Sri Mahapunggung. Gentonging Palwapindo wang siting kakung karakan Andra sabdaning soto kakaluruk asawuran samono panmeh tarahino mika kang katon sumirat wetan kena soroting aruno Sri Gunting munyambarung
Ya jagat Dewa Bathara wayah jagat Mangestungkara. Aku kepengin guneman kelawan sang jiwa minulya Kilurah Semar. Nggih. Syukur sampeyan sinuwun Prabu Marting jagat Sang Nata Sri Maha Punggung Purwacarita mboten kesupen kalian kula. Ya Kyai Badranaya aku ora lali. Nggih. Sapa iki Kyai? Kawuningan menika putranipun Penemban Andong Dadapan Raden Sengkan kalian Raden Turunan. Kula rener ora caturan karo kowe. Ora omong ya wis. Terus nolehmu kecupan. Trembelane do meneng ae kuwi. Nek rembug wigati bareng kok. Sengkan lan Turunan. Nggih. Nuwun inggih sinuwun pangabekti kula kunjuk. Pangabekti kula katur sinuwun. Iya, bocah bagus tak tampa. Aku mahawan ning desa kene muningane gumyak para mongkisma ingkang padha ulah tetanen. Manut aturing para juru panelik ing desa sakwewengkone kene kaparak ing pagering merga ananing ngama tandur ingkang nyerang tetanemaning para mongkisma ingkang satemah anjalari rusak ing kahanan. Nanging tinemune bareng ingsun prapta ing laladan kene titi tentrem niring sambikala katone tetanduran wis bali. Pulih kaya adat sabene ijo royo-royo sawahe malah kapara lagi gumadung. Sejatine apa ingkang kedadianing wewengkon iki Kyai Semar? Sejatosipun kula nuwun sewu mboten kok ateges kula badhe ngetingal-ngetingalaken dhateng darmanipun momongan kula Bambang Sengkan lan Turunan menika mboten namung menika sampun sineksen tiyang sak padukaning Medang Saba mriki ingkang sekawit kapalake ngama ingkang ewon cacahipun nanging nggilabet saking budidayanipun momongan kula kalih menika samangke ama sampun saged semingkir semisih saking dusun Medang Saba. Kaluhuran dawuh paduka sinuwun estunipun waleh-waleh menapa esdining manah kula mboten badhe saged ngaturaken menapa-menapa kejawi namung kasagetan kula suka kakarsakna gaya ingkang inggil remuk dadosa bebalang labet esdining manah mung kepengin anyeti ing ngarsa paduka Kanjeng sinuwun syukur baya tinamping reh pasuwitan kula nuwun inggih sinuwun anggen kula nyingkiraken bebaya ingkang awujud sato kewan ingkang ganggu damel kala wau mboten pojo-pojo kula badhe pamer dharma wonten ing ngarsa paduka Kanjeng sinuwun namung estunipun saking ageng pasambatipun para kawula dasing Medang Saba mila kula ngaturaken genging panuwun sinuwun dene paduka sampun kepareng rawuh wonten ing dusun ngriki jagat Mangestungkara Raden Sengkan lan Turunan kula wonten dawuh kanthi paseksen Kilurah Semar Badranaya ingkang wis ngaturake akeh-akeh babagan iki jeneng sira ingkang mahanane tata titi tentreming padukaning Medang Saba munggahing negara Purwacarita saisine mula kang saka iku seksenana jagat saisine tak tampa pasuwitanmu bocah bagus sakembaran. Tuntang mening samudra nglangut tanpa pagut kanang angkasa sepinten to bingah raos sing manah amba dene sampun nampi kanugrahan caket Padukendra semanten ugi kakarsakna ngrangsang Balwarti bedah Praja Mboyong Putri kula mboten badhe swala sinuwun. Iya
tak sawang saka lagak lagon miwah lelagianmu kaya patut yen to bakal cinaket ing ratu. Kiai Semar, kula sinuwun. Gegancangan ayo tak jak kundur. Ngedaton luwih dhisik awit wektu dina samengko negara Purwacarita ana sakmadyaning sumasana ribet. Inggih, lajeng menapa ribeting negari sinuwun? Kabar ngoparing dawuh sinuwun. Kula sagah dados bebanten ganjel ampian paduka Sang Nata. Moganing Nalendra nggilingaya Prabu Dewa Esa. Peperangan gedhe ing antaraning Gilingaya lan Purwacarita engga dina iki durung tuwuh kerampungan lan durung cetha sapa kang menang lan sapa kang kalah. Yayi Lohwati iki ana pisawane Betari Sriyati kepiye mungguh karepe diage paringa dawuh Kakang Pukulun. Adalah pragenjang Pak Mbok bolong sapa sing gawe. Betari Sriyati aja ringa-ringa tidak mara kage tumuli matur kang trewaca apa darenane jeneng kita ngadhep marang kayangan sedhek mangudal-udal. Nggih Pukulun kekilapan menapa sing ngandika Pukulun dateng mobah musi ing jagat sawegong. Ora ngono ya. Nadyan dewa iku kawaskitane den mesti nanging kawicaksanan uga kasarira ing tegese ora kena mbuka kekeran kang durung kelair iku arane Bajra Udaka. Arane Bajra Udaka, Bajra iku bledhek, Udaka kuwi salah karya. Kawaskitan iku kekuataning bledhek yen nganti salah karya sesikune kaya dene sinambeling gelap, ngerti? Nuwun inggih Pukulun kepareng putra sing ngandika munjuk atur. Ya piye? Sampun sawetawis lami. Sesembahan kula Pukulun Bathara Wisnu anggenipun tumitis wonten ing Marcapada. Etanging taun langit kados sampun wonten petangan ingkang kliwat Pukulun. Keparenga kula nyuwun idi palilah kula badhe sumusul Pukulun Kakang Bathara Wisnu dhateng Madyapada Pukulun. Wis ora apa wis. Setahun hitunge tahun bumi, sedina hitunge tahun kayangan. Pisahmu karo Wisnu Bathara kuwi lagi pirang minggu lawase lah kawis nglayung kaya ngono Saritati teh Sriyati.
Pancen wong wedok ini ditinggal wong lanang ya kok ngono ketok alum. Alum. Arep kowe mbiyen nalika ditinggal kowe ya wis ora apa-apa ning nyatane ya alum. Ya mung tujune kowe Betari sing ora tau mengongi wonge wong. Lha upama kowe iki lobok kembenmu terus golek tombo bronto. Nuruti karo mogane si dangkel sungsang. Mestine bakal bubrah pernatan, ya tujune kok ora kowe Betari Sriyanti. Nggih pukulun. Lah ya ora maido yang kowe kepengin sumusul lawan rakamu Bathara Wisnu. Ya ulun ora kabutan, ya kena-kena wae. Nanging sumurupa Betari Lohawati uga ing wektu mangsa kala iki uga bakal mudhun marang Madyapada. Iya Kakang Pukulun selak ora kuat nduluru saing jagat raya aku bakal salira wahyuning Loh Jinawi. Upama ta ngono ulun ya mathuk nanging apa ora ngerti. Yen tanggonira salira wahyu Loh Jinawi iki uga bakal gedhe godha rencanane luwih-luwih si Betari Sriyanti yen kuwi nusul Bathara Wisnu Madyapada apa kowe ora eling lakone kala gumareng nggone tansah gandrung kapirangu karo kowe Sriyanti. Mangka nalika semana tak kon bali merga kowe duwe penjaluk gelem dipek bojo karo kala gumarang nanging nek nganggo pitukon gamelan gethok-gethopyok surak kepyakan tanpa gending. Lah nek kala gumarang nggone golek gamelan gethok-gethopyok surak kepyak tanpa gending kuwi entuk gawe apa ora cilaka kowe dadi bojone kala gumarang. Bentang mening samudra nglangot tanpa bagot. Lajeng kula kedah kados pundi mongko kadhe sampun wonten teng ora gaib kula kedah sumusul Madyapada. Yen ngono sak mengko mengkene wae. Yai Lohawati, ngono dawuh mapa Kakang Pukulun? Kowe tetep dadi sariraning wahyu Loh Jinawi nanging aja wujud kaya mengkono. Wujud cahya pepadang manuksma anggane Betari Sriyanti iki lan tumuju marang negaring Purwacarita. Tumitisa marang garwane Nalendra Purwacarita sing jejuluke Prabu Sri Mahapunggung. Garwa ingkang angka loro yaiku Dewi Darmanastiti. Iku dadi warananing tentrem raharja ing bawana iki.
Wah. Iki sing tak antu-antu kowe Sriyanti tak bonyong. Oh. Aja mlayu kowe. Turutana Kumarang. Wong ayu-ayu kok angele ora kira-kira kowe Sriyanti. Nggonku ngenteni tetes sing katresnanmu nganti kaya bosok awakku. Wiwit seprana tekan seprene kok ora duwe rasa welas menyang aku kang kegilut wuyung wong ayu. Wow, Sriyanti. Yo, dikepiyo wae aku ora bakal mendho. Ngerti playumu mener menyang Kedaton Purwacarita. Aja nganti kawanguran aku nusut ana ngangganing sapi Kumarang. Arsa madangi jagat duk mungup-mungupaning sabocah ing wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya meka lan gunung-gunung. Maju. Hot. Go. Hot.
Sungkeming pangabekti kula katuring pepada paduka Kanjeng Rama Prabu Inggilingaya. Gusik aku ngerti kowe ora ndodhok sesedukan awit mawa praba ngenguwung nganggo makutha kencana tegese sira kembar kelawan aku Maha Punggung. Ya gene kowe ngucap kang mengkono. Nggih. Estunipun malih-malih menapa? Perkawis menika sampun wonten pratandha trontong-trontong ing pepadang saking jagat wetan. Nyata yen sira taruna ngungkuli bapa kowe wis sembada bebodro negara mengku kawibawan tanpa pariwara. Pangrasaning Sudarma marang Atmaja kang sembada mengku kawibawan dhewe candrane kaya sinengka suwarga tundha sanga nanging ana kuciwane setitik dene kowe ora keduga seba menyang Gilingaya. Upamane kena tak tuduh gembelo mestakamu kuwi dudu kautamaning wong tuwa kaya aku nanging kegawa saka wangkal-wangkoting wewatekanmu wiwit biyen. Bisa anjalari dumadining paprangan iki. Aku sumurup lan aku mung kepengin njajaki jero cethèking kalungguhanmu. Ora lirip kowe kano anakku lanang. Sewlepat Diagung pangaksama paduka Kanjeng Rama Prabu. Ning kowe ngerti ya, nggonmu bebodro kawibawan lan kamulyan ngokop getihe dulurmu. Bebantening kadang Harnindra Irambo Isru Dewa kabeh padha mili getiya ning paprangan gedhe iki. Tegese kamuktenmu uga ancik-ancik sedulur. Kano ing antarane kabeh putraku ya mung kowe kang bisa tetep ing kekudangan. Anak anonganing dita kautamanmu ngobori jagat kawibawanmu sundul langit. Dewa Esa rumangsa mulya merga kluhuranmu. Nanging ya mung Kano kang bisa nyuwargakake Prabu Dewa Esa. Nadyan kowe anakku lanang, kasuwarganku mundhut aku kudu mbok pethuk kreta kaprawiraning jurit. Suwarganing senopati ingkang gugur ana madyaning Rana Madyalaga. Ayo seblakno dadamu.
Wilahing Mastuna Sidam Sekaring Bawana langgeng. Nggir Maha Punggung. Sayektinipun bapa ingkang ngandhingini bebodro negara ana ing Gilingaya. Nanging pun bapa Pitaya kelawan hateking Purwacarita ingkang samengko wis tumrontong sumunar mawa cahya. Jebul putra ulun pribadi Sira Wisnu ingkang sasana dadi punjer-punjering adil lan bebener. Tutukna nggonmu mengku ngayomi sagung para kawula dasih ing Nuswa Jawa. Aja kongsi kendhat nggonmu tansah aweh kabagyan marang titah Madyapada nggih ulun bali makayangan. Napa Kakang Yai Jaka Puring? Wonten pangamuk ing sapi gumarang sinuwun ngrisak wewangunan mbibrahaken pernatan ora pati nduga mono. Ambak mong sapi ngamuk niku iso ngalahke ratu. Kae sapa Kyai? Cobi mang priksani telenging Pramana Jati nika mboten sapi sak baene. Waspada ing cipta Nalendra Purwacarita. Sejatine kanang lembu kasusupan kala gumarang. Mongko sejatine weruh sapa ta sejatine kala gumarang anengging ingkang tansah ambujung Batari Sriati. Krida Sanata Maha Punggung Musti Sanjata tinumpahaken kendhenging langkap jumebret mawa cahya ngenani kang lembu gumarang kamprung mbuh tibane. Dalah wadudu karepe dhewe. Kakang Bukulun Wisnu wangune ngerti najan aku mlaku mlipir-mlipir tak rewangi jinjit-jinjit. Mesa ngerti slagaku yo. Saiki Sriyanti wis nyawiji ning Purwacarita. Liya dina mesti ana cara ingkang prayoga kanggo ndemok klangen aku.
pun prayogi niki enten kadi soroting Pulunggana lumebet wonten pura. Dawahipun kok wonten ingkang garwa Dewi Darmanastiti. Inggih Dewi Darmastuti. Sinuwun raos kula kadi kedawan rembulan sinuwun. Iki wahanane apa Kyai Semar? Batari Sriyanti nggih dewaning kesuburan, dewaning pangan, dewaning loh jinawi. Sakmangke sampun nyawiji kalian Bathara Wisnu wonten ing bumi ngriki. Aku ngelih neh Pake. Aku keluwen Pake. Ana nggon tandurane wong Adibaya. Saiki hawane wis panas, aku wis ora krasan ana nturi. Kono wis enek sing nunggu Pake. Kaget udon aku golekno pancen pangan liyane nggon kono kuwi ya Pak. Wela dalan nyingkira. Kyai Semar kula putut Jantaka. Ya aku ngerti. Anak-anakmu sing rusak tanduran kuwi. Anak-anakmu sing ora tatanan gawe susahe wong tani kuwi. Waduh sampun dukani mekaten Bu Kulon awit sedaya ingkang tinitah wonten ing bumi menika kedah angsal tetedan. Sing entuk mangan niku mboten mung wong sugih, wong pangkat, wong bondo mboten nanging najan to anak-anak kula. Kacirios kula menika dados tiyang pinggiran. Nanging ugi kesinungan nyawa Bu Kulon mila kula aturi migatosaken dhateng anak kula ingkang mboten sekedhik cacahipun Bu Kulon. Awit menawi titah ingkang kados anak kula ingkang remenipun namung dhateng tetedan, mboten badhe ngarah menapa-menapa, mboten badhe pados pangkat, mboten badhe pados derajat. Semerepipun menika namung wetengipun wareg, menawi wetengipun wareg menika sampun nyamleng, mboten badhe ganggu damel dhateng sinten kemawon. Najan kalenggahan Nalendra Nayaka negara kangge sami rebatan sikut-sikutan jegal-jegalan nanging kula sak anak-anak kula mboten badhe tumut-tumut. Kula wonten mriki menika namung pados sandang tedha. Mila monggo keparenga Kyai Semaya nggalih perkawis menika lan dipun aturaken wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Mahapunggung. Jantaka kula. Aku ngerti nek to anakmu kabeh kudu entuk pepancen pangan, nanging ngerti ya. Anakmu kandan-kandan ana aja nganti gawe rusak lan aja gawe rugine wong tani. Merga para mongkisma kae uripe wis keserakat, uripe wis montang-manting.
golek rabuk regane larang. Bareng dadi tanduran tukul didak-idak dirusak karo anak-anakmu. Panen nek panena urung nganti woh wae wis padha rusak. Nek nganti ngredo ndrebala anak-anakmu ora mbok kendhaleni iki mengko dadine jagate bakal rubuh. Negara iki bakal bangkrut ngono. Namung ngatur kula ngajeng-lajeng anak kula nedhi menapa saiki ngene. Anakmu tak wenehi pepancen pangan nanging sisa-sisa dedaraning menungsa. Sing wis ora dikanggokake karo menungsa kuwi panganen. Kowe sak anakmu aduh ngaturaken panuwun kula. Apa truk bocah cilik-cilik dong gedhiki ula sawah. Kowe kurang ajar ya. Wiwit dina iki tak tetepake ora kena padha mateni ula sawah. Merga kae sing jaga tetanduran. Ula sawah wiwit dina iki gandeng wis bisa nrenggalangi tikus-tikus kang ama king mangan pari. Tak jenengake ula lare angon. Nggih, mendung tumiyung sampun sumilak, sampun sumisih tebih. Sinuwun Prabu Sri Mahapunggung ing Purwacarita kalih. Kula ingkang anekseni lenggah sampeyan minangka songsong makuthaning tiyang sak negari ngriki. Ugi penemban Begawan radi menapa dene Patih Jaka Puring lan ugi momongan kula sakembaran Ndara Sengkan lan Ndara Turunan. Ugi ingkang winantuing kamulyan Gusti Putri Ndara Darmanasti ingkang sampun kepanjingan Sang Hyang Bathari Sriyati. Dewaning Loh Jinawi inggih dewaning kesuburan. Rene nyatanipun dumados ing lampahan lenggahipun Prabu Dewa Esa ing negari Gilingaya kala wau. Sejatosipun adi kula Bathara Gulan ingkang Rama piyambak sampun purna darmanipun gumantos sireping negari Gilingaya lajeng negari Purwacarita ingkang kuncara Jayeng Bawana. Lalampahan menika dados pepenget mulyaning bumi ngriki sak wewengkonipun sampun ngantos wonten menapa-menapa durga mendhak kala sirna selami-laminipun.